A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Laqad taballahu 'alan nabiyyi wal muhajirin wal ansari alladziina ittaba'uhu fi sa'atil 'usrah. Wal ansari alladziina ittaba'uhu fi sa'atil 'usrati min ba'di ma kana yazighu qulubu fariqin minhum thumma taba 'alaihim. Innahu bihim ra'ufur rahim. Wa 'alas salasatil ladziina khullifu hatta idza daqat 'alaihimul ardu bima rahabat wa daqat 'alaihim anfusuhum wa dhannu alla malja'a minallahi illa ilaihi tsumma taba 'alaihim liyatubu innallaha huwat tawwabur rahim. Laqad taba, teman-teman nrimo tobat. Laqad taba, teman-teman maringi tobat sapa Allah Allah. Ai adama tegese nglanggengno sapa Allah taubatahu ing napa tobaté Allah, ing oleh nampa tobat Allah. Allah nampa tobat, nampa maklumi maksudnya. Allah maklumi ala nabi ing atase Kanjeng Nabi wal muhajirin lan pira-pira sahabat muhajirin. Wal ansori lan sahabat ansor. Sifate muhajirin ansor alladzina rupane wong akeh ittaba'u kang anut sapa alladzina ing Kanjeng Nabi. Ittaba'u kang anut sapa alladzina ing Kanjeng Nabi oleh anut fi sa'atil usrati ing dalem masa-masa sulit. Waktiha tegese ing dalem wektu usrah. Wa ya sa'atul usrah masa-masa sulit iku haluhum iku keadaane para sahabat fi ghazwati Tabuk ing dalem perang Tabuk. Saking sulite kana rajulani yaktasimani tamrotan. Kana ana sapa rajulani wong lanang loro iku yaktasimani iku berbagi sapa rajulan tamrotan ing kurma sitok. Tamrotan ing kurma sitok. Wal asratu lan bergiliran sapa wong 10. Wal asratu te wong 10 kuwi yaktakibuna iku saling giliran sapa asrah al ba'iral wahida ing unta sing sitok. Wasat dalam banget apa al-harru apa panas hatta saribu sehingga padha ngombe sapa sahabat al-farta ing napa kotorane unta ing cara Jawa tletonge unta te kotorane unta mimba dima saking sause perkara kadaman ngakosaan niku yazihu bitak tazihu wal ya ilan ya yazihu etamilu segese dadi melenceng apa kulu bufarikin, apa atine pira-pira sebagian kelompok minggu sanging sahabat. Anit tibali sanging anut ning Kanjeng Nabi. Hampir condong ilat takolubi maring lari sangka perang. Lima krono keadaan bungkang te sahabat iku fihi ing dalem. Lima krono keadaan bungkang te sahabat fihi iku ing dalem. Minas siddati sanging kepayahan, minas siddati sanging kepayahan. Summa taba alihi mongko nuli maringi tobat sapa Allah alihi ngatasi para sahabat. Maringi tobat disabati kelawan ketenangan utawa kelawan tetep kelawan napa? Kelawan tetep berkomitmen. Innahu satamne Allah bihim kelan para sahabat iku raufun iku zat sing akeh welase rahim mundur akeh sayangi akeh iki akeh rahmane. Wa tabalan maringi tobat sapa Allah ala salah sing ngatasé wong loro, mboten kelompok. Jan tiyang telu, tiga personal, tiga wong telu. Ini ku Murarah bin Rabi, Ka'ab bin Malik kalian Hilal bin Umayyah. Alladzina rupane wong akeh kulibu kang kari sapa alladzina anit taubat sanging tobat alihi ing atase salamat. Bi qarinati hatta idza tobat kelawan qarinah yaiku hatta idza tobat. Sehingga nalikane rupek sumpek alihi ing atase alladzina wa la bumi. Bima rohubat sertane longgare arep, ma'arah biha sertane longgare arep. Saat biha tegese longgare arep. Fala jiduna mongko ora padha metuki sapa salah sama kana ing tempat. Yatmainnuna kang iso padha tenang sapa salah sailahi maring maka. Wadokan lan dadi sumpek ali ing atase sahabat apa anfusum awak dhewe ne sahabat, kulubuhum tegese atine sahabat. Lil ghammi krana are kesusahan. Wal fahsati lan keasingan diasingno kanca-kancane bitakhiri taubatihim lawan nunda toubate salasa. Fala ya sauga mengko ora muat ha ing kula apa sururun apa keceriaan, kesenengan wala unsun lan ora kearingan kesenengan keceriaan anis memang. Wa dzanu lan padha yakin sapa salah sae kono tegese padha yakin sapa salah sae dene kelakuan mukaffafatun. Lamal ja ora ana nggon sumingkir iku mujud minawa saking Allah. Ora ana dalan ngehindar sangka Allah illa ilaihi kecuali menuju Allah piyambak. Sumata ba mengkono maringi tobat sapa Allah alaihi ngatasi para sahabat to maring salasa. Wa faqahum tegese maringi taufik sapa Allah ing salasa tobat maring tobat. Liyatu supaya padha tobat sapa salasa. Inna buha satune Allah wa ya Allah iku at-tawwab budat sing akeh nampa tobat ar-rahim tur akeh welas. Ya ayyuhalladzina amanu eling-eling wong iman ittaqu dia sira kabeh Allah ya Allah. Oleh mesti bitar ki ma'asihi kelawan ninggal durakane Allah, kelawan ninggal melanggar perintah Allah. Bitar ki ma'asihi kelawan ninggal durakane Allah. Wa kunu lan ana sira kabeh ma'asadikina sertane wong sing bener-bener kabeh. Fil imani ing dalam iman wal uhudi lan pira-pira perjanjian. Di antal jamu gambar arep yen to netepi sira kabeh asidqa ing sifat jujur, asidqa ing sifat jujur. Di antal jamu gambar yen to netepi sira kabeh asidqa ing sifat jujur. Maka ana ora sayuja ora pantes li ahli Madinah sing keduwe penduduk Madinah. Waman lan wong haulahum kang sekelilinge ahli Madinah. Rupane kenal Arabi saking pira-pira wong pedesaan. Mereka ora pantes, ora layak, ora adune. Apa ayat takhallafu yen to ngari sapa ahli Madinah. Ar-Rasulillah saking Rasulullah. Aja sampai Rasulullah perang ditinggal jambak, maksudnya ora digerekno. Idza wazana nalikane perang sapa Kanjeng Nabi. Wala yargoku lan ora pantes yen to menangno sapa ngakeh di anfusihim ing awak dhewe ne wong akeh an-nafsi ngalahno kepentingan Kanjeng Nabi to ngalahno jihate Kanjeng Nabi. Bi ayasuna naha amma radiya nafsi minas sadae. Gambaran ento njaga sapa ngakeh ha ing anfusaku. Amma ngalahno perkara radiya kang ridho sapa nabi ing mali nafsi krana awak dhewe nabi minas sadae iki sange pira-pira kepayahan. Wa wa dawa iki iku nahjun iku nahi bilah bil khabari lan lafaz khabar. Dari kau temu kono-kono kabeh ayinah yuane takhalluf nyegah sangka gak derekno nabi iku bi an nabi. Lawan sak temne wong akeh bisa bagi anagum kula yusiku ora mekenane wong akeh padha mahon apa ngelak atsun tegese ngelak. Wala nasobunan ora kepayan ta'abun tegese kepayan. Wala mahmasotunan ora kelesonan. Juun tegese lesu fi sabilillah ing dalem dalane Allah. Wala yaquna lan ora padha menginjak sapa ngakeh mautian ing nggon pijakan masdarun bi makna wa ta'a. Ya ridu ingkang iso murkakno, iso muring-muringno, iso menyinggung apa mautian. Ya yubisu tegese iso nyinggung, iso muring-muringno apa mautian al-kufar ing pira-pira kafir. Wala yanalu lan ora merkole sapa ngakeh min aduin saking musuh lillahi maring Allah lan lan merkole tenan. Kotlan apane mateni ini aw asron utawa boyonge utawa nawane menawan itu, menawan perang, tawanan perang. Aw nakban utawa napa nyerobote utawa napa menikam niku. Illa kutiba kecuali yen to den tulis taru kedhe para sahabat iki kelawan dalil apa amalun saleh apa amal sing apik. Dijajal supaya diwales sapa sahabat alaihi ing atase amalun saleh. Inna wa ta'ala wa la yu'u iku ora nyonya sapa wa ajrul muslimin ing ganjarane wong sing nglakoni ihsan. Ajrul tegese ganjarane al muslimin. Bal yusibu bal ganjar sapa wa ing al muslimin. Wala yusibu lan ora nglakoni nafkah sapa sahabat fihi ing dalem ikilah amal. Amal jihad. Nafkahatan lan nafkah sosiratan ingkang cilik, walau tamrotan sanajan iku mung sak kurma sitok. Wala kathiratan lan ora nglakoni nafkah ingkang gedhe. Wala ta'una lan ora padha mutus sapa ladina wadiyan ing siji jurang diseri kelawan laku. Menempuh lembah ini mengarungi jurang ila kutiba kecuali den takdir den tulis. Lagu berarti sahabat, to ila kutiba kecuali den tulis sapa ajri lagu berarti sahabat. Apa dalika mengkono-kono al ajri ganjaran. Liya disiya Allah. Supaya males wong akeh sapa apa ahsana ing bagus-bagus perkara. Kanu kang ana sapa ngakeh ya maluna iku padha ngamal sapa ladina. Jaza aku tegese dadi piwalese ahsana ma kanu ya malu. Ya kula terangke masalah laqad tabawu 'ala nabi wal muhajirin wal ansari alladziina taba'u fi sa'atil usra. Mimba di maka yazihu qulubu fariqin minhum tsumma taba alaihim innahu bihim ra'ufur rahim. Tenggene surat Tobat, ini kula bolak-balik matur, surat Tobat itu surat yang tidak dianjurkan baca bismillah. Karena sedanten surat Tobat hampir semuanya tentang kritik tiang munafik. Ciri utama tiang munafik dalam konteks jihad niku mboten derek jihad, atau kalau ikut jihad niku bikin apa? Kekacauan. Niki rumono tenang, bikin apa? Kekacauan. Kanjeng Nabi sebagai nabi tentu bertanggung jawab terhadap semua proses sosial sing sifatnya hubungan interaksi antara Kanjeng Nabi kalian para nopo sahabat. Dan itu kadang dipandang Allah salah, dan ini sampai salah paham. Hubungan interaksi sosial Nabi dengan para sahabat itu kadang dipandang Allah itu salah. Tapi salah Nabi tentu ora kok salah zina, selingkuh, utawi maling, salah. Karena Nabi pakai peradaban standar sosial, sementara Allah pakai standar hak ketuhanannya, sehingga tidak bisa diganggu Allah. Misalnya, cara teori ini Pangeran, dan teori ini Pangeran tentu paling benar karena tinggi itu jauh benar. Cara teori ini Pangeran, wong tidak apik kok mikir, wis keliru, wong barang apik kok dipikir. Ana wong tidak perang kok muni kanjeng Nabi, kula gak ada keluarga, gak ada dunia sing perlu kula urus. Ya wis keliru, wong sing ngomong Pangeran kok napa dipikir. Berarti padha karo badheno perintah Pangeran mbek sapi mbek wedhus, paham ya mbek sapi mbek napa? Sehingga cara Pangeran ketika ana wong munafik muni sagolatna amwaluna wa ahluna. Kula boten derek perang ya Rasulullah karena sibuk ngurusi harta, ngurusi keluarga. Itu langsung divonis napa? Salah. Lah Kanjeng Nabi sebagai tokoh, sebagai orang sosial niku nang sahabat sing pamit atas nama keluarga niku diizini. Nggih napa? Diizini. Misalnya pergi perang Tabuk, ya Rasulullah kalau kerja keluarga, mbok kasih izin ya ikut perang. Ya ora apa-apa. Ya Rasulullah, cara ning desa sapi kula teng alas, dereng kula cancangi riyin ya angsal. Sing aku ngurusi ternak ya angsal. Tapi dalam teori Tuhan, pilihan Nabi begini itu dalam salah. Ini ku tenggene ayat la yasta'dzinukal ladzina yu'minuna billahi wal yawmil akhir ayyujahidu bi amwalihim wa anfusihim. Terus disusul kalian ayat innama yasta'dzinukal ladzina la yu'minuna billahi wa rasul. Orang mungkin wong sing duwe mental iman pamit sangka keapian, sangka jihad. Tidak mungkin wong sing saleh tidak jihad kok pamit. Angger wis pamit berarti mentale dhisikno keluarga, dhisikno dunya ketimbang jihad. Jadi cara Allah pamit tok maca duwe alasan iku indikasi ra duwe komitmen. Iki sing disebut ora mungkin dari Pangeran wong duwe iman kok pamit. Sampeyan delok mungkin surat Tobat. Jadi makanya surat paling ekstrim termasuk tidak menerima alasan. La yasta'dzinukal ladzina yu'minuna billahi wal yawmil akhir ayyujahidu bi amwalihim wa anfusihim. Tidak mungkin wong sing duwe mental iman tidak jihad kok pamit ora mungkin. Gale wong soleh tidak apik kok mikir ora mungkin. Mikir tok wis keliru, kok meneh malah keliru. Terus ngendikane Pangeran innama yasta'dzinukal ladzina la yu'minuna billahi wal yawmil akhir. Wartabat napa kulo. Angger pamit ora jihad, berarti dari awal mentalnya wis napa munafik. Niki rumono. Sehingga ketika Kanjeng Nabi ngekei izin tiyang sing pamit, cara hukumnya Allah dianggap napa? Salah. Dianggap napa? Salah. Mulane cara Imam Malik nyontokno ngeten, cara Imam Malik. Jadi cara Pangeran kok ngomong ngene, Mustafa, gunung iku angkat, gunung Merapi lho angkat. Terus Mustafa kula menusa ben angkat gunung. Nggih boten kuat. Iku cara Pangeran wis berhak pun rokok selawat. Pangeran mbok ulang, mbok warai. Senajan itu secara rasional memang manusia satu tidak mungkin ngangkat gunung nopo. Nah. Tapi inti dari hubungan manusia dengan Allah kan tunduk, ora adu akal. Niki para kritikus ben mikir. Hubungan manusia mbek Pangeran adu akal adu cerdas apa tunduk mbek majikan. Nah adu akal pinter Pangeran mesti jadi Pangeran suwe. Mulane Pangeran tersinggung. Kowe hubungan mbek aku iku adu akal pinter-pinteran. Apa sing penting kowe tunduk? Sing penting tunduk. Lha iki sing disebut kudu muni sami'na apa? Wah. Akhirnya cara ulama-ulama kabeh sepakat, misalnya Pangeran ngongkon, "Mus, gunung ku angkat." "Nggih, Gusti." "Yo angkat." Pangeran ora goblok, ngongkon ngangkat, ora ngongkon kuat. Jadi cerdas Pangeran terus paham. Pangeran nak ngongkon ngangkat, ora ngongkon apa? Kuat. Kowe sing berlebihan kritis, nanti ini ngongkon kuat. Jadi ini kritis, jebule goblok. Jebule apa? Goblok. Paham ya? Ini perlu dipengerti. Podo, Pangeran ngongkon perang, iku ora ngongkon mati. Tapi cara munafik ngongkon perang padha karo ngongkon mati. Pangeran dia tersinggung, lho hubungannya mati ke perang. Soeharto mulai bisik hubungannya sampai gede. Mulai peristiwa PKI sampai militer sampai, tapi ya kamu gede ya biasa, normal. Kadang bocah mlaku-mlaku ora tau hubungan bedil, ana wong latihan peluru nyasar napa? Kena napa? Bedil. Wong selawase nyupir 20 tahun matine ning omah. Kene ora tau di mobil, ora tau nyupir, mlaku-mlaku ketabrak napa? Mobil. Itu kali wong Islam ki mulai cilik Islam nganti tuwa, ora payu pidato, ora payu nyai. Ya orang Cina masuk Islam tak setahun dadi mubalek kondang. Mana cara daerah kula gak gelem pidato ning Cina sing setahun masuk Islam pidato cara daerah kula boten purun. Gus, aku Islam mulai cilik ra nyai, kok Islam setahun nyai. Islam anyaran nyai, Islam kawat. Cara daerah kula boten payu lama Allah. Pidato boten payu. Alasane dari Islam mulai cilik kan dari Islam napa? Anyaran. Tapi terdiri Pangeran ra iso ngoten. Paham kula ben iki malah iki. Innama qaulal mu'minina idza du'u ila Allahi wa rasulihi ayyaqulu sami'na wa ata'na. Harusnya seorang mukmin sejati ketika Allah menurunkan titah, mbok paham mbok ora, mbok kuat mbok ora, pokoke muni sami'na wa ata'na. Nggih siap kuat. Karena Pangeran nek diterangno iku tersinggung. Paham ya? Tersinggung. Wong Pangeran kok mbok terangno sabelan apa napa. Ini wong tenang. Pangeran kok mbok ngongkon jihad, ngongkon berjuang, mbok terangno Gusti kula boten saged derek perang. Mergo ngurusi keluarga, ngurusi anak, ngurusi bojo. Saya sampai logika. Oke, misalnya Gus Bak tidak usah khusus, tidak usah mitos. Kita berpikir secara rasional. Tetap jernih Pangeran. Nggih boten. Artinya ngeten. Gara-gara berjuang, para pahlawan berjuang, wani mati ning medan perang, baru kaya berjuang, anak turune selamat, duwe negara iso merdeka. Lah umpama wong kaya umum munafik kabeh, ora gelem perang demi keluarga, tetep diserang musuh malah entek total. Paham? Berarti goblok tenan wong munafik ku pancen apa? Goblok tenan. Wis goblok balelo. Lho umpama zaman kemerdekaan Indonesia, tiap wong di logika tidak nyerang Belanda, alasannya ngurusi keluarga. Mesti Belanda menang total, toh akhirnya keluarga kita juga punah. Paham ya? Iya betul. Artinya yang punya alasan tidak perang karena demi keluarga itu satu kebodohan. Yo ora kesatria, yo bodoh, yo gendho, kok sempurna. Kelirune napa? Sempurna. Padha wong munafik sing muni sabolanna amwaluna wa ahluna. Kita sibuk ngurus harta, sibuk ngurus keluarga. Toh umpama orang perang kalah, malah diserang musuh total, ora di komitmen ketat. Lane nek diutus Pangeran, pokoke paham ora paham disampeyan apa. Mergo wong nak nuruti akal itu, akal musuh sepiro. Akal musuh nemen iki. Ora paham maksud dari Pangeran bakalan insan doluman apa. Wis dolen duwe to, wis dolen apa? Mergo boten benten, uteke ora tau bener. Dadi logikane ora sing Pangeran sing marai iki keliru. Mergo manusa duwe khayal, duwe fantasi, duwe nafsu, duwe imaj, duwe macam. Lah iku kadang disangka hakikat fikih, hakikat berpikir. Kalau wong mikir gimana cara cari kebenaran sejati, tidak usah taklid buta, tidak usah kultus, tidak usah mitos, digoleki. Bareng digoleki ora ketemu dene yang tetep ae ngomong pakar, padahal golekne ora ono. Paham? Terus misalnya orang wong kepengen, wah, kalau makan supaya orang nggak makan gimana tapi kenyang. Terus saya ini tak gede. Mau ngono sego kaya mangan gampang, mikir sing ora-ora. Wong sing gawe gampang, gawe angel pinter pisan pertama. Pinter sing gawe gampang, yo wong seneng repot, seneng ra repot pinter. Pinter sing ra seneng apa? Artinya ya tidak ada apa-apa. Musa itu pokoknya senengannya gawe repot. Ini disebut Quran, maka sholat nal insan apa? Fika. Manusia itu tak gawe dalam kondisi seneng mempersulit apa? Diri. Wong sing ngomong pangeran, zat sing menjamin keselamatan, kok malah disoal perkara sakulat nang amal benar apa? Wah. Paham. Tapi Kanjeng Nabi sebagai tokoh sosial, tentu dengan alasan ngurus keluarga ditoleransi. Kenapa? Ditoleransi. Lah iki lho sing disalahno pangeran. Dianggap pangeran gak didik. Apa walu angka lima azinta lahum hatta yatabayyana lakal ladzina sadaqu wa ta'lamal jadi. Lah pangeran yo aneh. Bareng Kanjeng Nabi wis salah dimenisakno. Kanjeng Nabi wis salah mergo ngekeki izin wong munafik ora per. Tapi dari pangeran wis salam tak sepuro. Wong wis mentale munafik kok paringi izin. Tapi saya ini ngene Mas, wis tak sepuro tapi terusno. Rupane apa? Hatta yatabayyana lakal ladzina sadaqu wa ta'lamal kadhibin. Artine sing njaluk izin perang berarti kadhibin, munafikin, gak diminta jihad. Sing ora pamit, ora perang, artinya kon perang langsung perang, iku jenis sodikin, wong sing ya wis akhirnya semenjak itu sahabat gak ukuran, angger sing kakean pamit munafik, sing tanpa pamit sodikin, wong sing kula nu duwe kenangan, kula nu gadah guru kalih sing sepuh. Sing sitok nu apian, santri ngelu ya oleh. Kula niku mulai latihan nyai nganti saniki, urung tau ra mulang perkara ngono, anggere sik iso mlaku dimulang. Kula berdarah tinggi kumat, wae mulang dimulang. Kula sering ditakoki bojo kula, rahasiane apa nganti pas parah-parahnya ya mulang, tak jam mulang. Mboten kudu mulang ngaji karenan, mulang istiqomah nggih mulang. Tujuan kula wis sitok, kula ngomong ke bojo kula, kepengin adil. Aku iku nek disalami templek pas metu tak tompo. Kiai nak ngeluh ra mulang, iku kudune ya adil. Nak rong tuan nggo 2 kilo sepunene mboten saged nampi nembe ngeluh. Iku adil. Kita ini kan ndak sedang ngeluh pun tidak lagi ada ya gelem disowaki ya gelem. Wis meriang iki lho, wis meriang tek apa-apa. Rong sarang templek ya gelem. Lho kenapa pas meriang mulang ora gelem mulang? Ini cara kula ora adil. Paham nggih? Cara kula kok. Tapi mesti bener ya saya kurang. Tapi mboten niat nyinggung, kula mboten niat. Saya konsisten hingga detik ini. Lho kula nate mboten saged lama. Wae jam ngaji, kangkang sing santri kula takon ngaji teng pinggir kamar kula. Nggih kan? Kula setuju model kewajibane pangeran. Pangeran nek divonis wajib uga mau tahu. Contohnya gampang sholat. Takon wong alim-alim. Hukume sholat kuwi wajib. Carane piye? Ya sholat standar, ngadeg. Gak iso ngadeg, lungguh. Gak iso lungguh, lumah. Gak iso lumah. Nglakokno sholat kan bisa kedap-kedap lah pokoke tetep wajib napa? Lho nek kedap ora iso, wis adros sholat dikol. Pokoke atine tetep sholat. Pas sholat wajibatun madama hayyan. Pokoke sholat cek wajib selagi wong cek urip. Wis apa? Pengiran ada kewajiban mau enggak mau tahu. Pokoke kudu gak iso masuk lungguh, gak iso lungguh, eplek-eplek, gak iso ngono kejat-kejat wae ubah-ubah pokoke nganggo isyarat gak iku mau kejat-kejat privat, gak iku ajur salat apa? Dikon. Wiridan ki ngoten, pangeran maklumi kok. Wiridan cek gagah Yaman, tak rapati gagah atau lemes baku dan do pas ape turu yo ala junu dihimpet laya-laya. Jadi sesuatu yang harus itu harus kita lakukan apapun kondisinya. Mergo jangan-jangan kita ndak adil ngeluh sithik ra mulang. Kok orang nggawa gula sowan iki lho. Mestine harus adil. Lho kecuali nek kowe pas ngeluh ra mulang, pas ana nggawa gula wis puntene kula nembe ngeluh mboten saged nampi. Lah iki tak bocor tenan niku. Lho kula niku berkali-kali, saya sebagai kiai berkali-kali ngalami undur berkali-kali. Misalnya pergi ngaji mobil kula rusak atau ngaji mobil kula ora ini biasa sumbang biasa. Pas sumbang kadang mobilnya dia mogok, dia terus numpak ojek. Ini biasa mau. Jarak kula mulang kadang 15 kilo. Iki biasa saja. Nggih gampang. Gus dan kok apa nak dan tetap ora untuk rahmat. Jadi kula standar karena itu tadi. Kita ini jadi orang tuh harus adil. Orang munafik ya begitu. Apa uripe bojone ku gak barokah Pangeran? Uripe anake yo barokah Pangeran. Lha saiki Pangeran duwe karep kok dibantah. Dekne ku sapa? Sing gawekno bojo sapa Pangeran? Sing gawekno anak ya Pangeran. Lho saiki kok stok jare duwe bojo duwe anak. Pangeran tersinggung. Lho kan nglindungi bojo duwe anak kok anake sapa bojone? Kabeh ra wae Pangeran. Lho saiki sing duwe duwe aturan kok bantah. Nak rong goblok ora. Lah ngono kadang pakar-pakar sekarang mikir agama tidak toleransi. Namanya orang juga tidak keluarga. Lu keluarga itu siapa? Dibanding Tuhan tidak siapa-siapa. Aku di bojo di anak baru kayak Pangeran. Jadi Pangeran sekarang harus menang. Paham kan? Lah kowe iso ngaku nak di bojo, sing gawe bojo to. Wong kowe karene mati tok. Wong bareng ngono tok pukul kowe gak karuan. Kita ini tidak siapa-siapa di depan Tuhan. Malah Pangeran nggak mau tersinggung. Mana kalau setuju model guru kalau sing ngomong, suatu saat beliau itu punya acara, walhasil itu santri semua datang. Sebagian alumni tidak datang, 3 hari kemudian sowan. Sowan bukan matur, ya khasnya wong-wong cemen, wong-wong cemen. Ya ini sebenarnya kalau terlalu, kalau ada uzur tentang keluarga. Jawab guru kula, apa sudah teko gak diuzur? Orang yang memaksakan datang itu kalau menuruti uzur dia punya. Paham? Jadi ini ilmu ya, hanya sampai tidak harus ngotot saya, karena ya levelnya beda, tapi sampai harus tahu. Tapi itu, jadi sebetulnya kiai-kiai yang istiqomah itu yang punya masalah keluarga ya. Lho kula sebagai orang yang punya masalah keluarga, misalnya waya mulang tukaran bojo, waya mulang anak loro ya punya masalah keluarga, namanya orang. Tapi kita harus punya komitmen, kalau A ya A, kalau B ya apa? Kalau enggak ya kacau lah. Semuanya mbek bojo alasane jare engko saiki aku pengen mulang santri, mbak santri jare pengen rumah bojo munafik. Kabeh juga alasan. Metu ibu pasti ketemu mulang santri. Alasane lagi metu napa? Bupati. Ngono ngene kabupaten jare ibu kesusu jare pengen mulang kok enak. Menang terus ya. Ning kabupaten pura-pura kesusu jare cepet-cepet mulang. Padahal ora mulang pamit ya ning kabupaten. Lembah paling bener mesti. Nah, bodoh ini bisa naik juga gitu. Paham? Ada yang naik ramulan di kabupaten, yang mati bisa. Saya kira wae bupati ini malah bener terus. Mau gak wae santri saya berapa? Oh, coba separuh-separuh kesusu mulang juga di kabupaten. Kalau yang kabupaten engkek kesusu mulang dari mana abemu? Yang domang ini kesal jadi wabar. Kenapa? Ini kurang mutu ya. Cukup tak? Ini masalah. Paham? Jadi kalau orang berpikir menurut logika Pangeran bahwa alasan demi anak demi istri itu salah besar ketika saya ngomong saya nuntut sinten Pangeran. Saya nuntut nopo? Karena bahasa manusia di depan Tuhan itu salah semua, pasti salah. Misalnya kula matur Pangeran Gusti, kula boten nderek perang, bojo kula sakit, anak kula sakit. Kok kowe muni kula iku? Kok kowe muni bojo kula, sing gawe bojo sapa? Kowe kenal lah Jogja iku 20 tahun, 16 tahun, nulis biaya sing ngurus sok. Tapi ini tanggung jawab kula. Tanggung jawab urusan apa? Paling kayak juga tak pikir sing gawe juga ya aku sing duwe bumi ya aku sing dibaju ya. Batal semua di depan Tuhan semua bahasa manusia pasti batal. Pasti apa? Pasti orang mungkin batal, pasti batal. Mulane kabeh nabi ngajarkan la amliku li nafsi dzarra wala. Saya tidak punya apa-apa. Bahkan pada diri saya li nafsi dzarra wala. Mulane kula ngaji mesti ikhlas. Karena saya tidak bisa untuk Tuhan. Misalnya aku ngerokok di ilmu, tapi kalau kan mulang mesti dua ilmu. Ilmu ini soal. Mulane ikhlas itu wajib. Keputusan tertinggi dalam kehidupan manusia adalah ikhlas. Kadang kita ini kalau ngomong sekuler, agama tidak toleran, masa perjuangan ngalahkan keluarga. Itu nanti ngomong perjuangan antar manusia mungkin nafsu. Sing ngomong Pangeran, paham sinten apa? Paham sing ngomong apa? Lalu ketua kados mulang, ibadah ulama mulang sing ngomong Pangeran. Ya mulang. Mulang nanti ini kejadian nyata. Jam 2 siang niku bidan teko, jare teori ini bidan, "Gus, anak jenengan itu 1 jam lagi lahir." Kulo kita tetap pas nu jam kulo mulang sarang. Dia tetap berangkat. Jadi tonggo-tonggo. Ya semoga itu supaya orang kena ditiru sebenarnya. Kalau memang beda. Ya kalau tunggu ini ngurusi Pangeran, kalau tinggal juga sebenarnya itu kalau tenang. Apa nak tunggu ini terus lancar kan? Iya, udah kan, supaya mulang ini. Kalau teko jam 3.30, jam 4, anak kulo lahir ini biasa. Di kulo tengah sih kulo Gusti, kulo ini sayang anak. Justru kulo sayang anak, tak pasrah jenengan. Lah anak kulo sayang anak, tak pasrah beda. Tak pasrah waktu. Dukung kulo sayang anak, kita pasrah berat sing canggih, sing hebat ini jenengan. Jadi nak aku pasrah beda, malah ora sayang anak. Anak jadi semua pasrah mobil. Bangun selamanya. Rumah tamu itu rasional, apa terus yang beda. Rumah tamu itu paling hebat, tapi pasrahnya menu. Tapi hebat tenang, pasrahnya apa? Nah, ciri utama pasrah Pangeran, kamu jangan melanggar perintah Pangeran saat itu. Misalnya kayak jamaah. Ya, kayak sudah kok, gila kok. Orang kok kayak sudah kok, dia kelahiran, kebutuhan akeh. Oh, 2 tahun medit. Apa juga alasan orang amal apa orang mulang alasannya kelahiran. Akhirnya lagi anak berbarengan dengan sifat meditem, ke pas musim hamil tua atau sedekah, mergo kelahiran ndak akeh, ora tau pulang dari siap-siap kelahiran. Kuwabe amal apik kok cancel demi nyambut bayi ini ora jelas iki. Lha saiki bapake sing ngono iku mentale ra jelas. Mentale napa? Lha iku lho seneng. Itu jadi iki gak wae sakniki sadar, seneng. Cocok urip ngono gampang, jadi gampang. Ya kalau ya sampai itu seneng kita tahu juga beda. Macam pergaya rezeki buka ya biasa biasa. Jadi kita orang mau nyala. Bukan apa, bukan saya sok tawakal bosen, gitu bosen. Dia orang sok suci gitu bosen. Memang aturannya demikian. Hubungan kita dengan Allah aturannya memang apa? Demikian. Paham ya? Aturannya memang apa? Bahwa di depan Allah semua bahasa manusia batal. Jadi gak iso kowe muni ra perang demi ngurusi anak. Gusti niku anak kula, bojo kula, kula kula. Sing arepe Pangeran ora ono kula tak kabeh napa? Mulane wonten cerita ngeten iki rumakno tenan, wonten cerita ngeten. Teng kitab. Kenapa Nabi Ibrahim kan nyembelih anake jenenge Ismail? Wah, abot-abote wong kuwi nyembelih napa? Suatu saat Nabi Ibrahim dijak Pangeran teng alam malakut. Ini disebut wa kadzalika nuri Ibrahim malakutas sama. Dalam teori ilmu hakikat, kalau alam mulki ini yang kasat mata. Kaya kula orang Mustafa ya alam mulki. Jadi wong Mustafa bareng alam mulki. Ra ini jelas bentuk wonge napa? Jelas singgote jelas. Ini jenenge alam napa? Alam napa? Mulki. Tapi misalnya Mustafa kok duwe nur tok langit iku jenenge alam napa? Malakut. Lha iku aku ora roh, Pak. Mergo ora level iki. Tapi lha iku Nabi Ibrahim niku didudono alam napa? Malakut. Tenggene ayat itu diterangkan wa kadzalika nuri Ibrahim malakutas samawati wal walhasil Nabi Ibrahim tidak ngaku-ngaku Pangeran. Ibrahim, menurut kamu gimana? Mereka para pendusta, para pemaksiat. Jadi Nabi Ibrahim, Gusti, bunuh saja. Mereka itu hidup di bumi engkau, makan rezeki dari rezeki engkau. Tapi semua fasilitas dari jenengan dari engkau dipakai maksiat. Pateni mawon. Akhirnya wong dino-dino kepengiran yo tak pateni kabeh. Jak mlaku-mlaku menawa ketemu gendong-gendong tukang jahat, tukang nyopet, tukang macam-macam. Cara kowe piye? Niku nggih mangan rezekine jenengan urip teng bumine jenengan pateni mawon, pateni gitu. Hasil suatu saat Nabi Ibrahim dikongkon Pangeran, "Him, anakku sebelah." Gusti, niku anak kula. Wa ta'ala fuadi buah hatiku. Kok bukan nyembelih sepundi? Terus dari Pangeran, lah wong sing dhisik kok kon mateni aku iku sapa? Iku ora aku lah. Aku lah tersinggung. Iku wae kowe main perintah. Kemana mau gak tersinggung? Aku sing duwe mereka. Wong maksiat lan piye wae kawula. Iku waeku. Mbok atur-atur kowe mbok kon mateni. Masih anak yo waeku saiki tak kok kok mikir. Nggih mesti kok boleh tak. Meskipun akhirnya para bayi disembelih diganti wedhus. Tapi betapa aturan main dengan Allah itu harus sami'na wa atho'na. Betapa aturan main dengan Allah tetap harus sami'na. Ini disebut ayat innama kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum ay yaqulu sami'na. Harus langsung iya. Dengan Allah lho. Lah repote saiki hukum iki kadang ngomong ya nakal. Semua kiai, semua mursyid ngeklaim perintah ini di podo perintah Pengeran. Nah, itu ya berlebihan. Wong dene berarti pada nopo Pengeran. Nah, nanti kadang balik teman-teman pada kiai ra Pengeran oleh ratuan yo tenang, ini podo ini. Iki markai itu markai. Nah, dan ya diukur. Tak ketara perintah sing mengadu nafsu sing perjuangan teng rasa ra beda. Ya ora sakno dhewe, ora usah takokno. Misalnya kiai cilik, santri ini papat, gawe proposal bodoh gede, wangan mau ya, mesti nafsu. Wong santri ini papat, proposal bodoh gede. Itu diukur tuh, paham? Loh, kira proposal, misalnya santri ini kan tak diukur tuh. Misalnya ngaji rapati manfaat, pak propo 2 jam, biaya 500 juta, pak propo. Di podium ini, di sound system, pak propo 2 jam, jelas manfaatnya, biayanya tinggi. Kan itu diukur. Tingkat maslahatnya ya orang nafsu, ya orang nanti larang orang selingkuh, tapi tetap orang unsur nafsu. Kan bisa diukur kan tingkat biaya dengan tingkat kemas. Tapi misalnya untuk perjuangan zaman masjid, zaman pondok yang manfaat, yang aktif, rumah anak yatim, misalnya biayanya 10 juta ya wajar, mungkin malah kurang. Kita juga tidak apa-apa kalau dikatakan masih. Tapi tidak mungkin sebuah acara yang glamor, yang serba mewah, sementara mutiaranya hanya sekadarnya. Kemudian kita biayai besar, besar, besar. Tentu menurut agama yang berapa Islam. Lalu kalau masih tentang putih-putih itu, tentang Medio, tentang Bojonegoro, syaratnya ngundang jenengan sih. Ya pokoknya aku tetap harus ngaji. Kalau ngaji ya mulai. Nah, depan kayak mangan ya mangan sih lah. Tapi aku haram, aku teko langsung kayak mangan. Kemudian dia wong kok Ethiopia lah ya. Tepat-tepat banget. Kiai saya itu orang di lapangan. Kemudian dia kok Ethiopia tapi teko-teko pakai apa? Nah, jenengan sing ngatur perjalanan mana itu? Yo marung ngambil duit, Pak. Ya bukan apa, kita harus mentradisikan sesuatu yang bisa dihilangkan, harus dihilangkan. Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Islam yang baik adalah bisa meninggalkan sesuatu yang tidak penting. Min husni islamil mar'i nama tarkuhu ma la ya'ni. Kalau tidak penting, kalau itu hanya seremonial, bisa di cancel, di pending, ya kita pending. Nah, misalnya, tapi kan bukan menghormati kiai. Ciri utama menghormati kiai tak ngaji tenanan itu cara kula. Jadi sama nak ben mulya kula bapak ngaji tenanan jenenge ngurmati napa? Titik. Mergo wa idza quri'a al-Qur'an fastami'u lahu napa? Ora ana ayat nek ngaji Quran mangan sik iku ora. Sing ana pokoke ngaji kudu di rumah. Terus balik ke masalah jihad, oke, kula terang kembali. Begitu juga menyangkut Nabi Yakub. Nabi Yakub nu nganti dipisah saking Nabi Yusuf. Ditakdir dipisah kalian Nabi napa? Yusuf. Niku mergo Nabi Yakub nate nyembelih anake sapi ning ngarepe mboke. Sebab itu teng dihukumi tidak baik menjual anak sapi tanpa mboke atau menjual mboke tanpa anak dalam masa penyusuan. Ya, ngene pakai-pakai Islam wonten. Karena itu berdasar cerita. Tak Nabi Yakub mau nyembelih anak sapi ngarepe mboke. Terus mboke meneng, roh anake disembelih ning ngarepe. Terus donga, ya Allah, senajan to Yakub nabi jenengan, tapi kali ini tetap salah. Nyembelih anak kula ning ngarepe. Maka supaya adil harus jenengan beri hukuman pernah terpisah dengan anaknya. Ben roh rasane pisah ben apa? Kira-kira diwales pisahan kok orang nanti disembelih. Ya, akhirnya Nabi Yakub terpisah dengan itu Nabi. Artinya apa? Di depan hukum Tuhan, bahasa manusia itu batal. Nabi Yakub nyembelih anak sapi, ben kepengin nyenengno anake. Anakku kok pengen nyate tak sembelih anak sapi. Bah, cara Nabi Yakub. Nah, cara sapi itu ya ora duwe anak itu nyembelih anakku. Paham ya? Cara sapi itu duwe anak itu nyembelih anak. Lah cara Pangeran ora ana sapi, ora ana manungsa, kabeh makhluk. Paham ya? Umpama Allah ora ngendikan kabeh tak gawe demi manusa, ya ora ono hukum prioritas manusa luwih utama timbang sapi. Kita luwih utama timbang sapi, timbang wedhus, mergo Allah sing ngetokno ketentuan wong oleh mangan sapi, mangan wedhus. Tapi wedhus ora usah mangan wong. Mane cara kanca kula ngoten, kula niki kanca kurang ajar takoki, hukume makan macan piye? Ini jawab halal. Mangan boyo hukum yo halal. Pokoknya ini bener, nek manusa sing mangan kewan itu bener. Keliru lah nek manusa dipangan kewan, lha iku keliru. Teorinya sederhana. Jadi nek itu manusa sing mangan kewan, cara dia napa? Kecuali yang disebut Quran kuwi kaya babi, celeng pancen haram. Asal kita disebut Quran, cara dekne asal manusane sing mangan. Wah, keliru nak macan mangan menu. Kulo balik malih. Dalam bahasa manusia tentu Nabi Yakub nyembelih anak sapi wajar, itu kepengen nyenengno apa? Tapi cara induk sapi kan, ini demi anak itu nyembelih. Nah, kemudian di depan Allah tidak ada itu semua. Kabeh makhluke Allah, Allah ya welas ning sapi, ya welas ning menu. Mergo welase Allah kabeh ning seluruh alam. Wa rahmati wasi'at apa kula? Rahmatku kabeh untuk. Paham ya? Akhirnya Nabi Yakub dihukum tenang di Pengeran, itu dipisah kalian itu Nabi. Lan nek dadi kiai ini kudu ngerti hukum cara Pengeran, ora hukum dalam bahasa manusia. Bahasa manusia harus dilakukan itu pasti bahasa. Ya pasti napa? Ora mungkin batas, pasti batas. Sebab itu Allah gak terima alasan sabolatna amwaluna apa? Wah, mulai ngaji bahasa ini ora oleh cemen. Paham ya, ora oleh napa? Cemen. Ora oleh. Kula nu biasa, anak kula badhe kelahiran mulai mulang. Nanti ibu kula opnam teng Tuban, itu jaraknya sekitar 50 kilo dari sarang. Kula wae pulang ya nulis pulang. Dan pulang di balik mana di rumah sakit. Asal masih mungkin saya lakukan. Ini cara kula sederhana. Pas pada anak gue di wong tua tak sembunyi, wae pulang ya mudah. Paling banter kan masalahnya uang. Paling banter entek medhit. Sampe ra kok berani medhit. Nah, medhit kok dia alasan. Belani duwe ilang kok gegere gak? Mana kemarin rusak perkara medhit, ujung-ujungnya wong iku medhit. Paham? Tapi tawakal bu ilmu ini gampang. Misalnya aku jom kelahiran, kowe wae mulang-mulang, sewakno dokter sing top, sebuah ayah gak apa, sing wae mulang tetep apa. Kadang gak iman. Kadang apa? Ini disebut sabolat na amal benar. Memang sampean-sampean itu tidak harus se-ekstrim saya nih. Karena mungkin levelnya beda, tidak harus se-ekstrim saya. Tapi paling tidak kulino, tidak cemen-cemen apa? Dua lebih panas lebih, ngono, lucu. Maling pitik ora lebih panas kalau. Jadi kalau sampean-sampean iki nek ora tahajud, Pengeran oleh-oleh gampang. Wong sing ngaku maling pelem utawa maling pitik, setengah papat tani katokan cekak dalam pitik ora kene. Kowe dikon tahajud Pengeran terus ning omah ning ruangan tambah. Jadi Pengeran apa yang gampang. Lalu kowe kalah maling pitik. Maling pitik demi kemalingannya, demi kemaksiatannya ora wedi kanyeben. Kowe munamuni kiai, munamuni saleh, ape tahajud ya alasan di alasan kadang. Kowe soleh model opo? Paham ya? Sama dalam masalah jihad kayak ngoten. Ketika sahabat mengeluh kepada Rasulullah, ya Rasulullah, gara-gara jihad tangan kula putung, gara-gara jihad sikil kula putung. Jawabe apa sebuti? Iyan taskum qarkum faqad massal qawma qarkum. Kalau kamu luka karena perang, orang-orang kafir juga luka. Toh mereka berani dengan kekafirannya. Kok kowe demi aku luka kira-kira kak? In takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna minallah ma la. Jika kamu sakit karena perang, orang kafir juga sakit, toh mereka berani. Sementara kowe arep-arep ning Allah, mosok ora wani lara. Lalu kula paling nggak bisa nerima orang kiai sampai. Sama sekali nggak bisa nerima. Kalau kiai kita jadi kiai misalnya sampai orang mau sing ngekeki duit, orang sing gaji tetap, wong sowan paling 2 bulan 2 kilo wis tahun pisan nak eling misalnya. Kalau sama-sama resiko itu sama orang nakal ya resiko. Lho jadi lonte loro. Harus melayani orang yang tidak disenangi, dia betul. Ijek di atasan sing jenenge germo. Kadang pelanggan wis pesek elek ra tau waduh, ora lara nglayani wong sing iku wani. Jadi bandar narkoba resiko. Persaingan antar bandar saling bunuh. Ngadepi badan anti narkotika itu hukumannya seumur iku wani. Kita jadi kiai ra ancaman hukuman ngelang ngeluh. Paham? Jadi Allah itu selalu memperbandingkan kesalehan dengan kezaliman. Pelaku kezaliman saja berani resiko. Masa pelaku kesalehan tidak berani apa? Enggak Pengeran dinya. Napa? Nanti kalau sering dikonsultasi nih, kanca-kanca kula nanti ini, jenengan nyai kok pede gak tau. Cangkem iman wis suwe kok warai. Wong sing dadi wong nakal yo duwe masalah. Sing dadi maling ya masalah, dadi gangster ya masalah, dadi bandar narkoba ya duwe masalah. Mereka berani, masa kita demi kesalehan? Paling banter resiko kiai lah. Paling tonggo ra cocok terus ana umat sing kadang seneng kadang ora. Umat mlayu kan biasa. Bandar narkoba kadang pelanggane lari ganti pelanggan liya ya padha wae. Paham ya? Toh mereka biasa-biasa saja. Lha kok Allah gak ada adat memperbandingkan wong soleh mbek wong zalim. Wong zalime wani perang, wani mati demi tauhid, demi kekafiran. Mosok wong Islam ra wani mati demi Allah Subhanahu wa taala. Ini disebut ayat in takunu ta'lamuna wa innahum ya'lamuna kama. Tapi perang duwe syaratnya. Perang yang resmi ada komandannya, ada imamnya. Bukan menikah. Kalau wong guru dipateni perang, ini dalam sejarah Islam yang dibolehkan saling bunuh itu karena apa? Perang kamu malah. Paham ya, terus sedikit jadi peringatan kan tiang-tiang sing sithik-sithik alasan, sithik-sithik alasan. Ini buatan. Nanti kalau kita punya watak begitu mirip yang nomor ini disebut ayat ma kana li ahlil madinati wa man hawlahu minal a'rab ayyataqallafu ar-rasulillahi wa la yarghabu bi anfusihim an. Orang Madinah dan sekeliling Madinah tidak seharusnya, ya tidak seharusnya membiarkan Nabi perang sendiri. Ya, harusnya mereka mengutamakan keselamatannya. Nah, jadi gamane ngeten. Kanjeng Nabi kersane perang. Terus sampean matur ngene. Ya Rasulullah, kula gadah anak bojo, nak mboten kula tunggoni piye? Iku padha karo kowe ngembarno Nabi mati. Mau demi anak bojo. Jadi Nabi mbok colo dhewean ngadepi musuh. Mergo kowe arep ngurusi keluar. Itu dari Quran tidak sebaik, tidak seharusnya, tidak selayaknya, tidak pantas penduduk Medina biarkan Nabi maju perang sendiri, sementara mereka tidak ikut perang mau demi keluar. Paham ya? Di kamar kowe ngaji ini ati ngono, ora pantes ya. Kiai ini mulang dhewean, kowe ngurmat anak, kiai ini benar, benar dhewean sing ngaji mulo wong tuwa-tuwa ngantuk. Untuk bodoh-bodoh itu tak wajib. Kiai sepuh istiqomah. Nah, pas tepat ngaji 20, ora tepat telu ngantuk. Kadang wis mara musala, pas datane ora ono tutupe, ora ono santri, adzan dhewe ditutupi. Akhirnya sholat apa? Gara-gara umat itu ikhlas ya ini ngono iku. Wis kali-kali umat mikir, aku gak rido iku sholat dhewe sakit. Jadi akibat umat sing ora duwe komitmen ya sakit pokoke gitu. Sakit apa? Sama kita nanti bisa diduduki itu. Udah sering tuan. Nasib pulau itu terus niat itu buat tambah parah. Jenengan betul. Jenengan kiai enam di santri akeh. Bojo kula perkara mulang Quran. Sampeyan malah ngemari aku ngajaran sesat. Nak bojo kula ora ana santri akeh, sampeyan nak santri kula bubar kula ngelongso, mboten keliru, kula ora terus keliru. Tetep kula revisi. Bojo kula mergo mulang Quran titik. Santri akeh mbok ora keterusan sampean muni faktor santri akeh keterusan. Keliru melukai tauhid. Saya bejo karena ngajar Quran titik, bukan karena jumlah yang ngaji. Paham ya? Jadi, bukan bang keliru bang, yang terusno. Nah ini terus keliru. Ini pun ngoten. Nah ini berarti sami kalian kula. Anjuran ngaji, ra sing ngaji ikhlas untuk swarga, lah kula nggih sami mawon untuk swarga. Ben ketemu di swarga. Tapi jenengan iki mawon sing matuk wong kula sopan. Lah kok saged sampeyan turu. Nyongkone dhekne lagi sopan ndek aku mergo kula gudhe, mergo kula wong alim karep ketemu gudhe. Mergo karo kula kan mati lho. Lah kula kan riyen mawon. Mboten Gus, mboten pantes kula diri jenengan. Wis apa mboten jenengan riyen mawon tak. Ruang ta ada lah. Sopan terus ape. Niate sopan, ben aku mlebu swarga napa? Ya, aku mati napa? Wah, payah. Tapi ya wong kurang niat mboten kula yakin sampeyan. Akhirnya tak ya ini urip ku gampang. Wajib utama agama tidak dari itu kok buku menapa? Agama itu gampang. Termasuk dalam komitmen. Karena sampeyan takok, lha niku perang ninggal anak bojo itu kan tidak gampang. Mergo cara pandang kamu salah. Justru kita tahu anak bojo itu orang yang lemah, ya manusia ya makhluk. Nah aku menang no makhluk ngalahno zat sing agung sing luhur, mesti iku sing gak rasio. Nah, memilih makhluk ngalahno al-Khaliq itu sesuatu yang berat karena tidak rasio. Nah, paham ya? Tapi kita malah nganggep belani anak bojo luwih rasional timbang belani Allah. Iku tak opo. Cara bengkel tetap bengkel tenan. Paham? Jadi mendahulukan Allah itu sesuatu yang rasional karena dia adalah pemilik sejati, zat paling akbar, paling punya ketentuan, yang punya segalanya. Lalu maqalidus samawati napa? Pokoke atur-atur dhewe, pokoke mulai saiki dilatih. Pokoke atur-atur dhewe, ora usah jadi ekstremis tapi kowe salah paham. Paham ya? Tapi hubungan kita mbek Allah harus begitu. Ya harus sampai tamina. Wala marubihu ala taqallub. Lan sumangsane den salahno sapa wong akeh ala taqallub ing atase ngari. Ngari sanga perang. Wa arsala lan utus sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam sariyatan ing siji sariyah, siji kelompok, siji armada. Nafaru mongko padha budalan sapa sahabat dan lan ahli sekalian. Panajala mongko tumurun apa dawuh wa maka nal mu'minuna yang diruka. Mulai riyen wong Islam ngene. Wah, ngalasan gak ditompo, tiap ono perintah perang, berangkat kabeh. Lah akhirnya langsung jaga omah. Mergo trauma disalah. Salah. Wong Islam kok kaji aku. Terus malah orang buta liyane tunggale kon kaji kabeh. Akhirnya ra ono dadi ulama, ra ono dadi kiai. Lha wong kiai duwe mok 40 juta kok dienggo kaji. Akhirnya gak situ gawe madrasah, gak situ gawe lembaga pendidikan. Mau perkara dene kepikiran napa? Pak. Lho kok ora duwe 40 juta iki kula ora pokoke ora kepentingan pondok tak kena pondok. Ora ono perintah pengiran ulama kon ngaji sih. Ulama mesti kon mulang. Ya sebenarnya ngaji kula yakin pangeran niku mesti maringi kula. Ora potongan mosok ulama nganti tuwa ora ngaji kita ora potongan. Wong ora ya ora apa-apa, aku tak pikir ora apa. Tapi yang jelas harus jelas orang perintah kaji wong kaji kabeh. Sawah Tegal didol anake terlantar mondok gak kaji wis seni. Perkara bapake demi napa? Itu bare kon jihad duduk-duduk jihad kabeh. Lah akhire ora ono mulang ngaji. Dadi bar dadi pahlawan dan begitu-begitu ora carane salat, carane zakat. Niku ceritane ngeten. Nabi itu kan punya napa semacam kados santri-santri binaan. Jadi teng daerah Yaman, Hadramaut, teng daerah Taif, daerah-daerah Arab. Niku Nabi gak ada sahabat-sahabat yang diutus ke sana untuk mengajari carane sholat, carane sesuci, carane istinja, paham ya? Karena ini di awal nopo Islam. Bareng sapa wae sing ora perang dikritik mbek Quran. Wong-wong sing wis diutus Nabi ning pedalaman-pedalaman kaya rukin ning Gunung Kidul, krungu perintah perang gemel iku kabeh melok nopo? Akhirnya desa binaane ora di kiai, ora di napa? Lan itu sama ayat wa maka nal mukminuna yanfiru napa? Aja melok perang kabeh. Di bagian mulang yo tetep napa? Mulang niku aja ini. Tetapi mulang kan beda dengan anak istri. Karena dari awal perintah mulang diutus Kanjeng Nabi dan itu juga kepentingannya Islam. Makanya boleh tidak ikut perang karena juga untuk kepentingannya. Lah belanya anak bojo kan kepentingan nafsu, riba. Dia harus dibedakan, paham ya? Jadi jangan diperbandingkan dengan masalah yang tidak perang karena anak itu ngajarkan carane sesuci, carane sholat, carane istinja itu kan bagian dari Islam. Sebab itu yang kayak begini, nah interupsi perang ora perlu melok, paham ya? Ora perlu napa? Mana kiai-kiai ora usah melok perang ning Timur Leste, bagian militer. Malah melok sarungan gampang kecantok, malah gampang kecekel. Gampang kecekel malah ngel-ngelo. Niat perang malah napa? Ora ngel-ngelo piye? Ape bedil, Pak, latih carane nganggo bedil, musuh canggih malah ngel-ngelo tentarane. Ape nang bedil musuh malah nglatih napa? Nganggo napa? Bedil malah repot. Jadi kalau untuk mulang itu kan tidak untuk kepentingan pribadi, tapi juga napa? Agama. Itu فنزل napa tumurun napa وما كان المؤمنون لينفروا napa كافة. وما كان lan ora ana sapa المؤمنون pira-pira mukmin لينفروا supaya mlayu sapa mukminun إلى الحصن maring perang كافة lawan kabeh. Ojo kabeh. Sebagian mulang tetap mulang. لولا نفر mbok yo lumayu فهلا نفر من كل فرقة saking setiap kabilah-kabilah منهم saking wong akeh sapa طائفة sapa kelompok. جماعة tegese kelompok. ومكث lan kendek utawa kari sapa الباقون sapa kelompok sing liya. Mereka yang tidak ikut perang, tujuannya apa? ليتفقهوا في الدين. Supaya padha mendalami sapa wong akeh, أي الماكثون tegese wong sing ora melok perang, mendalami في الدين ing dalam masalah napa? Agama. Jadi tidak demi anak istri, memang unsurnya karena mengajar. ولينذروا lan supaya ngekei إنذار, ngekei peringatan sapa ngakeh kaum ing kaum ngakeh إذا رجعوا nalikane bali sapa ngakeh إليهم maring kaum. Bali من الغزو saking perang. Mergo بتعليمهم. Kelawan mulang ning kaum ما ing perkara تعلموه kang belajar sapa kaum ما من الأحكام sing pira-pira napa hukum. Mergo artine menang jebule wong ora iso salat, ora iso sesuci. Nanti kan tidak ada syariat napa Islam. لعلهم menawa wong akeh يحذرون wedi sapa ngakeh عقابه ing siksane Allah. بامتثال أمره kelawan nuruti perintah Allah ونهيه lan pencegahane Allah. قال dawuh sapa Ibnu Abbas Ibnu Abbas, فهذه mongko ta iki ayat مخصوصة den tertentokno. بالسرايا kelawan pira-pira kafilah napa armada kecil perang والتي lan سرايا قبلها kang sedurunge iki سرايا. بالنهي kelawan nyegah عن تخلف واحد saking ngarine wong siji فيما ing dalem perkara. إذا خرج nalikane metu sapa Nabi kanjeng Nabi صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا he ing wong sing iman قاتلوا merangi sira kabeh. قاتلوا merangi sira kabeh, merangi perang. Mboten membunuh, mboten apa? Perang. الذين ing wong akeh يلونكم kang nyandingi sapa الذين كم ing sira kabeh من الكفار saking pira-pira wong kafir. أي الأقرب فالأقرب منهم tegese sing luwih parek lan luwih parek saking wong akeh. وليجدوا lan metuki ya sapa kufar فيكم ing dalem وليجدوا lan supaya metuki ya sapa kufar. Metuki kufar فيكم ing dalem sira kabeh dipetuki غلظة ing sifat kuat utawa keras شدة tegese kuat. أي أغلظوا tegese keras sira kabeh عليهم ing atase kufar. واعلموا lan ngerti sira kabeh أن الله ing satemene Allah مع المتقين iku sertane sira wong sing takwa. بالعون kelawan nulungi والنصر lan tegese ngekei pertolongan. وإذا ما أنزلت سورة nalikane den turunno apa surat surat Al-Qur'an sing Qur'an. فمنهم mongko setengah saking munafikin أي munafikin من te wong يقول kang ngucap sapa من. لأصحابه maring beberapa sahabat Nabi استهزاء kelawan ya. أيكم زادته هذه إيمانا. أيكم te dine sira kabeh زادته nambah apa ayat. ه ing أيكم هذه apa ikilah ayat apaan إيمانا imane تصديقا tegese bener. قال dawuh sapa Allah taala فأما الذين آمنوا adapun wong sing iman فزادتهم. Mongko nambah apa ayat هم ing الذين آمنوا nambah إيمانا apane imane. لتصديقهم krana oleh bener الذين آمنوا بها kelawan ayat. وهم hale الذين آمنوا يستبشرون iku bebungah sapa الذين آمنوا. يفرحون seneng sapa الذين آمنوا بها kelawan ayat. وأما الذين adapun wong akeh في قلوبهم kang ing dalem atine الذين مرض telo. ضعف اعتقاد tegese apese i'tiqad. فزادت mongko nambah apa ayat ing الذين رجسا apane jejemberane utawa kekotorane إلى رجسهم maring kotorane الذين في قلوبهم مرض. Maknane nambahi kemunafikan. كفرا tegese nambahi kekafiran إلى كفرهم maring kekafirane napa الذين munafikin. Mergo لكفرهم krana kafir munafikin بها kelawan ayat. وماتوا lan padha mati sapa sinten munafikin وهم hale munafikin iku kafir iku kafir kafir. أولا يرون ana ta ora padha angen-angen sapa munafikun بالياء أي المنافقون والتاء lan kelawan ta أيها المؤمنون. أنهم satemene wong akeh يفتنون den uji sapa ngakeh يبتلون يبتلون tegese diuji sapa ngakeh. Fi kulli amin ing dalem saben-saben taun marotan ing ambalan au marrotene torong ambalan. Bil kuhti lan anane paceklik wal amrodi lan pira-pira. Sumala itu guna mengkono ora tobat sapa ngakeh minifaki insang kemunafikane wong akeh. Walau lan ora ana wong akeh ya zakaruna iring sapa ngakeh ya ta iruna tegese nampa nasihat sapa ngakeh. Wa idza manzilan nalikane den turun apa surat apa surat. Fiha kang tetep ing dalam surat iku umte nyebut munafikin. Wa qara alam wa ing surat sapa Nabi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nazara mengkono ningali sapa ba'du sebagian munafikin ila batin maring sebagian. Yuriduna padha ngarepno sapa munafikin al-harba ing lumayu. Yaquluna padha ngucap sapa munafikin. Hal yarakum min ahadin summan sarafu. Hal yarana ta ningali kum ing sira kabeh sapa min ahadin sapa wong siji. Jika kuntum nalikane ngadeg sira kabeh. Fa idza lam yara mongko nalikane ora ningali kum ing munafikin sapa ahad sing siji kaum mongko padha ngadeg sapa munafikin. Wa ila lamun ora sabatu mongko tetep sapa munafikin. Seman sara mongko nuli budalan sapa munafikin ala kufi nggawa ing kekafirane munafikin. Sara panginggakno sapa apa-apa kulo ing atine munafikin. Dienggakno dibilakno ane huda saking petunjuk. Bi annahum lan saking munafikin iku kaum layak kauna kang ora duwe akal, ora paham. Ora pahaman sapa munafikin. Dianggep wong sing ora pahaman. Mosok bojo sing makhluk dikalahno, dibandingno ngalahno napa al pangeran dibandingno makhluk. Wong sing ora pahaman. Ora memahami al-haq ing barang napa hak. Li adami tadabburi krana ora anane angen-angene munafikin. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Teman-teman teko kumeng sira kabeh sapa rasulun sapa rasul. Min anfusikum kang saking jenise sira kabeh, minkum tegese saking jenise sira kabeh. Rupane Muhammadun maneh kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Azizun ute kanjeng Nabi wong sing luhur. Sadidun tegese wong sing kuat. Maksudnya ora cemen, di komitmen ngadepi musuh tetap kuat. Alaihi kowe ngatasé Nabi mau te apa anitum kang berat sira kabeh. Anak hukum tegese keberatan sira kabeh, masyaqqat hukum tegese keberatan sira kabeh. Waliko hukum lan pertemuane sira kabeh al-makruh ing barang sing ora disenengi. Nabi itu berprinsip kuat, siap menanggung beban perang, teman. Harisun berkomitmen alaikum ngatasi sira kabeh, sangat mungseng, sangat berkeinginan. Haris maknane keinginan yang sangat antah dadi yen untuk hidayah sira kabeh. Bil mukminina kelan pira-pira mukmin. Raufun tur akeh welase sadidur rahmati tur akeh welase. Rahimun tur tegese welas sami mau yuri itu lagu mal khair. Tegese ngersakno sapa nabi lagu maring umat al khair ing kaapian. Fa inna wallahu mongko lamun mingu sapa ngake anil iman sing iman jika kelan sira fakul mengucap sira hasbi Allah. Hasbi itu cupang ingsun eka fiya nangge yang mutakallim. Kafiya tegese utawi zat sing nyukupi ing ingsun iku Allah Allah. La ilaha ora ana pangeran kang wajib disembah iku mujud. Illa kecuali Allah. Alaihi wa atas Allah tawakal sapa ingsun bi iklan Allah. Wasik wetu nggih sangka kata wasika ya siku sikotan. Wasika ya siku napa sikotan atus wa ada ya iku napa aidatan. Wasik wetu lan percaya sapa ingsun. La diwiri ora kok kelawan sakliyane Allah. Termasuk ora percaya bojo be anak. Percayane be ketentuane sinten pangeran. Wa wa ta Allah Rabbul Arsy iku zat sing pangerane Arsy. Ini kalau tanah kedap, ini sing didawakan ulama-ulama ini. Wau kan wonten ayat wal yajidu fikum napa? Orang kafir atau musuh Islam harus menemukan kalian dalam keadaan kuat. Termasuk Imam Suyuti nafsiri azizun ay sadidun, kuat. Ini iki kula boten niat nyinggung santri-santri sing melarat atau wong Islam sing melarat. Ngeten nggih kula warai. Dan ini harus dilakukan. Misalnya wong kafir, delok wong Islam sing sugih, tentu luwih wedi timbang delok wong Islam sing melarat. Wong Islam sing melarat tapi pengalaman. Misalnya dia wartawan, jurnalis, intelektual, yo melarat ora di dhuwit kere. Tapi dia pengalaman. Roh fenomena kristenisasi, roh fenomena trik-trik Yahudi, roh berbagai intrik-intrik non-muslim. Tentu lebih ditakuti ketimbang wis melarat kere raroan. Paham ya napa? Orang apa? Sebab itu kita harus punya satu energi, satu kelebihan sing dadekno musuh Islam wedi. Iku krana mungkin kowe sugih ya wedi, kowe melarat tapi intelek berwacana ya wedi. Pokoke wong kafir kudu menemukan kita dalam keadaan kuat. Niki eling-eling. Mulane sing bodoh, lugu, gak dipopo termasuk menyumbang kemunduran wong. Islam. Mergo pikirane Cina sing roh cocok dadi satpam. Cocok itu tukang munggah mobil. Wong Islam itu jangan sampai dipandang begini. Kalau ngrasakno tenang. Pondok-pondok salaf itu kan banyak yang terbelakang karena mungkin miskin. Ini kulo motivasi betul karena kiainya banyak yang teman saya. Kalaupun miskin harus banyak informasi. Misalnya mereka miskin, tapi tahu informasi mungkin di pedalaman ini ada kristenisasi, di pedalaman ini ada fenomena kapitalistik, ada trik-trik merongrong umat Islam. Kan mereka punya ghirah, punya apa? Ghirah. Akhirnya lewat punya ghirah ini musuh delok yang mikir, wah, potongan ini ra kena tak akal. Nah, minimal wong non muslim roh kowe iku ora potongan sing iso diakal. Iku minimal. Tapi maksimal ora kowe sing akali lho, kok terus kuali. Wah. Oh ya ora misale ekstrem mah bodoh niki ora apa-apa kok sing yo. Ya ora ono ajaran niku napa. Terus kalau tak cerita, secara madzhab fikih, bahkan seorang Imam Syafi'i itu berpendapat demikian. Ini dawuh Imam Syafi'i. Wong Islam sing kuat tuku Mercy, iku tuku mobil carry haram. Mergo wong kafir mesti luwih wedi wong Islam sing numpak Mercy timbang numpak carry. Menawa carry tuwa wato, niku malah kok. Wong Islam sing kuat gawe omah mewah, gawe omah elek ya haram. Ini dari Imam Syafi'i. Alasannya biar musuh Islam takut. Itu sing disebut al-Islam ya'lu wa la yu'la. Jadi ya sesuai konteksnya. Ya padha ki dadi kiai mengkas-mengkis yo haram. Kiai sing duwe pengaruh tentu luwih diwedeni wong kafir timbang kiai sing gak duwe pengaruh. Paham? Ya pokoke kiai-kiai dhewe. Hubungan ambek anak bojo ki ngoten. Wong Islam sing harmonis dengan anak istri yang solid cara berkeluarga tentu lebih menakutkan ketimbang yang tidak solid. Misalnya di mana pas-pasan, bojo mayu, tukaran terus. Cara tangga Cina kan, wah gampang, kena diambil ya. Lho kok ini jujur mawon, ini hukum. Qulil haqqo walau kana apa? Mur. Saya akan ngomong bareng. Coba kalau sampean bojo mayu melarat, sering jamaah, keluarganya harmonis, maca Quran istiqomah. Wah, nanti kira kena dituku kan? Dia betul. Sampai harus tunjukkan bahwa kita sehat. Kita dengan kesehatan kita apa? Sehat. Haram untuk peradilan, paham ya? Begini tenang di fatwa nih, al-Islam ya lu kenapa bala? Yolah. Jadi makanya di sini Imam Suyuti nafsiri azizun tadi, sadid maknanya apa? Kuat. Lalu wonten hadis al-mu'minul qawiyyu khairun wa ahabbu ila Allah minal mu'minid dhaif. Wong mukmin sing kuat luwih disenengi Allah timbang mukmin sing lemah. Karena luwih iso medeni mu. Ya kula ditonggo ngoten, kula niki ceritanya, kula niku dituwongku senengane baca wong. Tapi orang tahu kasil baca wong wedi dosa. Niku cek wedi napa? Dosa wong tahu ngaji. Tapi terkenal temperamental, nanti kula takon. Tapi kula kan wedi yen teng mriku ada sing kok kan kiai ya wedi. Lha kula ngaku wong kerenge ngono, ancam aja. Lah ya terus. Nah jenengan ngalim diwedeni ngalim. Wong sugih diwedeni sugih. Aku ben duwe rebe terkenal diwedeni kok aku balik. Penting orang ngomong wedi, ya tapi itu kan gua kafir, tangga mereka Islam kafir, pokoknya penting dibawa lah itu. Ngaku orang Arab baca tenang, aku ora hukum. Tapi masuk akal alasan. Lah nek jenengan diwedeni mergo ngalim. Wong sugih mergo sugih. Nah aku ora terkenal temperamental, ora dirgani wong. Aja go tapi ben baca. Tapi itu artinya apa? Kita masih bisa mensiasati secara intelektual. Wong-wong muslim roh santri sing lugu sing melarat, tapi dia tahu wacana-wacana kimia, ngerti misalnya proses kristenisasi, ngerti trik-trik nopo pengkerokotan dalam tubuh umat Islam, ngerti macam-macam. Tetep sungkan, iki kere lah kena dibodohi. Terus nunjukno ora kena dituku, ngono anggap idealis. Gampang ditu, semua. Paham ya? Jadi ketika Nabi orang mukmin yang kuat itu jauh dicintai Allah ketimbang mukmin yang lemah. Karena ini kaitannya kan ada kompetisi di alam ini kan ada musuh, ada macam-macam. Tentu orang kuat lebih bisa diharapkan menjaga Islam. Itu malah yang disebut azizun. Nabi itu orang yang kuat. Termasuk saat sahabat ngadepi wong kafir cemen, Nabi yang kuat. Ngene perang Badar Nabi ngoten. Sahabat ngadepi wong kafir sebagai manusia wedi. Jadi Nabi, la akhrujanna walau wahdi, saya akan tetap perang meskipun sendiri. Jadi Nabi la akhrujanna napa walau wahdi. Akhirnya Nabi mau tapi ngomong itu deh. Paham ya, terus ini pulau boten gawe-gawe. Ini memang ini berat, terutama bagi umat Islam yang masih hidupnya susah. Tapi nak sampean wis melarat, iso dielmoni, yaitu memperkaya wacana intelektual. Sehingga paling gak musuh rokok itu ora potongan dibodoni. Bahwa dari banget ini pengen ngilo, pokoknya cek potongan dibodoni tak ora. Angger pun boten ya bagus, itu sudah apa? Itu sudah ajizun apa? Ajizun kuat. Alaihi kowe ngatas wa tawakal ingsun di lan wasik tulan percaya ingsun lagi wiri ora kok kelan saliyane apa. Wa wa rabbil arsy ku pangerane aras kursi al-azim ingkang agung. Khosau tertentokno sapa Allah ing dawuh Rabbul Arsy utawa pangerane aras. Li anna urana satene aras ku a'dhamul makhluqat iku makhluk paling gedhe. Warwalan riwayat sapa al-Hakim wa Hakim fil Mustadrak ing dalam kitab Mustadrak. An Ubayy bin Ka'b, macane Ubayy ya. An Ubayy bin Ka'b. Qala dawu sapa Ubay akhiru ayatin nazalat. Utawi akhir ayat nazalat kang tumurun ayat iku laqad ja'akum rasulun ila akhir surat itu moko maring akhir surat.